Ya Mbak Ika. Apa ini? Pokoknya garap miring aja Mas ya. Ayo kita garap ngirim apa? Ngirim apa? Miring apa ya? Lagunya. Ngapa begitu klitah-kliti turun kene iki? Oh, dadi tukang tipung to kowe iki. Iya. Ayo apa? Pujaning saja? Sama Anda. Iya, Oke. Mau bawa di laptop ya, enggak apa-apa. Oke, siap. Mas Gareng. Sinyal elek iki lho, jare buke nggih. Oh, lah sandale to. Sinyale sing elek iki. Sinyale sing elek. Oh, sandale to. Domongi Aja ngisin-ngisin to, Reng. Cucuk 3 juta kok kaya ngono modelane. Mas, neng ngomong aku ndek iki 7,5 iki. Oh, apa iya? Heeh. Saiki? Iya. Kok tambah mudake to, Reng? Apa lho iki? Nganggo klontong iki apa ngono? Piye, Reng? Aja ngapek. Cek. Nah, kebanter nek lambene iki. Oh, kuwi aja ngenyek kok cucuk. Apa? Cucuk 3 juta dengkulmu mlacot. Jare 7,5 ndek ben. Iya, ndek ben iki ndek ben 3 juta ki nuwun sewu ndek ben karo mbeli wedhus ngene bojum. 3 juta. Lah saiki pira ke 7,5. Heeh, 7,5. Wis sak dilatih diesel sak matine. Apa enak to aku. Enak. Wah, dalang. Oh, ngapa lho? Kemaki. Kemaki ning apa? Wah, wakate jane lak. Apa? Ora tau leren. Lah piye? Kowe iki ndek wingi alhamdulillah dalang iki ajeng tahun Desember ajeng umroh ibadah ngilen. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Pangestunipun nggih. Muga-muga lancar ya, Lek. Amin, Ning bayanan ya, Lek. Kok bayanan iki lho. Lah kowe nek ning umrohne Mekah ora dibatek ning kono kok. Ya ora kok sok ngawur. Najane Mbak Ika. Penyanyi sing lebih hit. Yang lagi booming. Lagi booming. Nggih, penyanyi sing lagi tobrut. Tobrut ki apa? Wah, pokoke ngerti dhewe. Enek dhewe. Enek dhewe, tobrut dhewe. Yo, katanya. Lagune apa, Nam? Pujaning sih. Oh lah yo. Iya. Nggih. Musrik. Musik Mas. Oh, diganti to. Wong kowe kok. Asik. Pradana musik. Oh, ini Mbak Ais. Ini lo malah aman. Ini aman dong. Asik, masih pradana musik. Sing. Sing. Purwakane pakut mitra tru Cek. Babar pacar pindo sloko pinapa San Jawa kanasto kaya wis antuk swarga apa iya iki tresno kang sanyata kaneng asmara sun kayung yor mring handika yen jawata kalilanana bakal kapundhut rama jati dadi osrono manong
aku suwarga apa iya iki tresno tresno kang sanyata Demah agawe kunjono popo. Ayo, hey. Lunging gadung hangayon ayon. Sang mustikane ngasmara sun kayung yon mring handika yen jawata ngelilanono bakal tak pundhut krama muga kasih Sang mustikaring asmara. Yo, Sun kayung yon mring handika. yen jawata ngelilanono Bakat tak pundhut krambi. yo tak mulyane pindha prameswari balung janur dadi usata kang sayakti balung janur dadi usata kang sayakti yo Cek. oke thank you Terima kasih.